Monggo Bu Warni, Dek Lastri, Dek Retno. Elong. Mas Yono, Mas Suter enggal dipun pratitisaken. Dek Lastri, Dek Cika, Dek Retno, Bu Warni, satata monggo. Lek Senen joke-oke dalanmu elek. Ane ya karek jojroke barang gini. Ya Allah, Lastri ketok le demes. Janggutmu aja dawa-dawa lho, Tri. Sapa? Oke. Monggo Mas Sutar, Mas Yono, enggal dipun pratitis. Iki kecok ki arep mulih ngono ki. Heh. Lah. Ya iya to. Nyawang warne bentar kok dadak geger mulih. Wah. Bededeg. Monggo Mas Sutar, Mas Yono. Tambahin apa Pak Min? Oh nggih. Kangene ati napa kangene semu? Weeh. Dek Wisnu, ireng-ireng ande-ande lumut, kangene semu janjimu. Oh selingan, oh gak sida. Loro tok, Dek. Ireng-ireng ande-ande lumut. Dereng cangkep. Nggo Mas Yono, Mas Sutar dereng cangkep. Jangkep Dek Wisnu, satata ireng-ireng ande lumut. Ngetan bali kulon apa sadyane kelakon pipimu ana upane Pak Emus tanpa warni piye rasane laireng-ireng sane tempe ora ibu borawon kaya ngene wae kasate kaya wayang ati gawe lakon laireng-ireng anjas mara ari mami Mas Mira kula awerta sami sugeng rawa paduka monggo pinara ingkang saketa laireng-ireng lunga ngangsu netan manini halo ireng-ireng dijung putiris meras klopo katut ampase ati seneng kok dan dituruti ning alam dunya lak pira suwene laireng-ireng terus
padha sing ditakir godhonge pari esuk mikir sore ya mikir Mas Jeman sing dipikir lak mung ledek lastri ketoke demes gunung-gunung apa gawe ketole seger kekeringe gone banyoni tera-tera boga wis salah ande lumut anggon kok ngakoni lho Mas Yanto kadas halo Mas bicarane nek kalika kakicing pirame nginggonmu nyande potraku seande ande lama karena ana putri kang nggawa ngai putrine sing ayu arepane biru iku kadang tias maneh ngene Pak Yanto potraku ngereng seande ande lama karena ana putri kang nggawa gawe apa terene sing ayu arepane apa iku kadang tias maneh Ayang potraku ngereng seande ande lama karena ana putri kang ngendikane Pak Min radunak ratumpu duit nggo apa tak